mugi-mugi kanthi dedonga pasinaon ing dinten menika saged lancar lan saged dadosaken siswa tambah pinter. Ngaten nggih? Nggih. Dipun sekriyen ingkang boten lebet sinten? Dereng lebet sakit nggih. Didongakne riyen enggal saras yen saged lebet malih sinau malih. Ngaten cek. Mas sinten niku? Surya. Mas Surya lho kok ora nggawa anu ditaleni ning ndi? Ayo ditaleni dhisik terapi. Oh, ing dina iki badhe sinau babagan sekar maca pat. Sinten ingkang maca sekar maca pat kacung? Bapak. Jadak gula apa meneh? Sinau maca Mas Marian, Mbak Vita, Mas Farid kok sampe kabeh. Ingkang saking toilet derek dadosaken nggih, kapun. Nah, tinggal guru. Ngaco menawi badhe nyuwun pirsa ora rebutan langsung riyen, nggih. Lajeng nanti diskusi kelompok, satu didamel kelompokipun kados mekaten. Lajeng HP kaginakaken kangge pasinaon menika sinau babagan serat ulang rek pupuk ganda gula. Mangke para siswa kasuwun menganalisis strukturipun napa kemawon, lajeng isinipun kados pundi. Nggih, ingkang apa kalih sampun kertas isinipun sekar maca pat gandang gula, samangke para siswa gantos damel sekar maca pat gandang gula. Damel piyambak. Monggo dipun waos Mas Farid. Wonten pawartos dipun waos. Ayo, pertingkatkan literasi, seneng maca, seneng maos nggih. Kesanipun maos wonten iki saged lancar. Isinipun kinten-kinten napa, Cak? Mas Yusuf pundi Mas Yusuf? Nah, isinipun napa berarti pawartos menika? Pripun Mas Farid? Naskah punane pripun? Naskah punane wong Jawa dibetal? Sing seneng naskah Jawa ki wong luar. Mas Farid pinter. Apa motone sing gatel-gatel ngerti? Ya, tarik lancar nggih Mas Farid. Mas monggo HP-nipun disiapaken. Biyen badhe set niku rumiyin. Pun saged diakses? Boten garap namung sekawan soal kemawon kangge ngecek. Sampun sami kertas babagan sekar boten. Nah, menika rata-rata sami loro sedaya nggih. Namung Mas Rahmat Dhani salah setunggal. Lajeng Mbak Malika salah setunggal. Sanesipun pun loro sedaya pinter-pinter sama aja berarti jawaban. Lamun sira angger guru kaki amiliho manungsa kang nyoto. Isinipun kinten-kinten napa? Wonten sing kertas boten? Napa Mas Farid? Ke guru sing kepiye? Sing apik. Lah ngerti guru sing apik saking pundi? Dipun simak rumiyin. Nggih, kangge analisis struktur saha napa wau? Cacahe lari utawa gatra saben sapodo. Cacahe Lari saben sapodo. cacahe larik saben sapodo. Nek ora kena dipeni diwenehi garis, digoleki artine utawa tegese. Kamus online mawon nggih, kangge HP mangke sastra.org/leksikon. Isinipun sekar, nggih. Monggo digarap sama-sama kelompok boten pareng gusika dhewe, kelompok bareng-bareng. Monggo digarap. Oke, kelompok. Diskusi. Diskusi sekap enak, monggo ya. Diskusi sekap enak. Mbak Vita ngopo dengan tangan dhewe? Ayo kalau diskusi kancane. Kene geser. Ora dolanan tangan dhewe kene. Iki. Diskusinya.
Pratik. Nah, dipun padosi nang sikon tembung napa dipadosi tuladhane tembung napa sing dipadosi niku. Niki kenapa? Sekawan. Tiga, ya kan goleki tegese tembung napa padosi. Aku goleki iki, kowe goleki kae kita bareng-bareng. Syukur oleh wong tapa. Wis unggul. Ora mikir wenehane wong liya. Iku pantes mbok kuloni, Nak. Pabran sekar napa dandang kula guru gatrane pinten? Isine pun serat menang rek kok dandang kula sekawan apa lho? Hah? Guru Eka. Sukses. Wonogiri kawentar kanthi kita jejuluk kita gablek. Sanesipun kawentar minangka kita gablek. Wonogiri ugi kawentar minangka kita bakso. Awit sapérangan ageng para warganipun makarya sadeyan Berarti saged dipunmangertosi Wonogiri nika gadhahi khasipun apa? Sing menonjol saking Wonogiri napa pinten-pinten? Napa? Gaplek apa meneh? Skorpion apa meneh? Saking kekhasan Wonogiri kala wau dipun damel tembang macapat gandang kula. Kawan, para kawan, sampun kadamel dipun damel gula-gula gula-gula sampun damel. Berarti kata wonten ukara mangke langsung dijujuhaken dicocokne karo kalian guru gatra guru lagu lan guru lilana. Dipasne ditambahi ukarane, dikurangi apa diwalik. Pas pokoke nggih. Paham? Wonten pitakenan boten? Boten. Tugasipun kadhalala setunggal pada sekar macapat dandang gula adhedhasar video. Berarti sak kelompok dapat setunggal kemawon. Nggih, paham? Kita kan boten? Asale nek rumah apa sakit? Oh, mikir ya. Aku nunggu wae diwangi mikir kancane. Kita tak boten pinten? 3 sekawan dasar. Sama-sama. Nggih, sekawan di kelas silakan nggih.
makan satengahing kutha. Kawentar makan satengahing kutha. Benar-benar pripun dalam tengah pripun? Sepisan apa? Mengamati, ngawati apa? Jujurake ukara kalih paugeran tembang. Jumbuhaken ukara kaliyan paugeran tembang. Buku nika dipuntutup lajeng biyen iki penting soal nggih WA grup nggih. Iki soal proses di dalam satananipun. Biyen cek piye kan saya? Ingkang religi ingkang leresipun kirang saking 7. Nek 7 8 boten religi. Nek 6 lan sak kandhapipun religi ngoten nggih. Niki religi. Mbak Viola. Mbak Alia. Mbak Titi. Mbak Kalika. Mas Raffi. Menika ngrasaken apa, Cak? Sinaune kepenak mboten nek nganggo kula? Oh, penak nggih? Barang kalih seneng mboten? Nggih. HP. Kangge pangeling-eling, paugeran sekar maca Padanan Gula niku mau napa mawon? Guru gatra. Guru gatrane pinten? Sedasa lajeng. Bulan wilayah. Sebute. 10 sedasa I. Sedasa I. Sedasa A. Sedasa A. 8 I. 12 I. 7 A. Oke, leres pinter Mas Galang.